Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma takhalu ala Yusufa awa ilaihi akha qala inni ana akhuka fala tabtais bima kanu ya'malun. Falama dakhalu mongko tetkalane wis padha mlebu sapa dulur-dulure Nabi Yusuf ngala Yusufa ing ngatasé Yusuf. Ngala huruf jar Yusufa isim ngalam. Mula nek isim ngalam isim sing nuduhke makna jeneng niku rafa nasab jere panggah tetep fathah terus. Nek domah ya domah terus, nek fathah terus. Arepa ana huruf jar ka ora kok ngalah Yusufi. Karena itu nuduhke isim sing nerangke jeneng. Qur'ane cetha niku ngalah Yusufa tetep ae tegese fi mahali hukmihi mlebu ing dalem panggon utawa panggonan kebijakane Nabi Yusuf. Dadi mlebu nang tempat kebijakane Nabi Yusuf utawa hukume Nabi Yusuf. Awa iki awa. Mongko apa iki awa iki? Nyedhaki. Awa mongko nyedhaki ilaihi maring Nabi Yusuf sapa akhahu sedulure Nabi Yusuf. Utawa ya bahasane mrene ya ngono kae. Ae tegese angzala mudhun ngudukke hu
ing dulure Nabi Yusuf mangahu sartane Nabi Yusuf fi mangzilihi ing dalem panggonane Nabi Yusuf. Ae tegese lama ata tetkalane teka sapa ikhwatu Yusufa dulur-dulure Nabi Yusuf bi akhihi le teka kelawan gawa sedulure Nabi Yusuf Bunyaminah ya Bunyamin kalu mongko padha ngucap sapa dulur-dulure lahu maring Nabi Yusuf ngucape haza utawi niki iku akhuna sedulur kita kejikna temen-temen nekakake sapa kita kaing panjenengan bihi kelawan gawa sedulur kita himbasan wis mlebu neng ruang Paseban Bantul Paseban ki ruang pertemuan ora kok lapangan Paseban. Golek sempol nalika wis mlebu neng ruang pertemuane Nabi Yusuf dulur-dulure niku wis do mlebu terus dulur-dulure niku nyedaki neng Nabi Yusuf. Maksude nyedaki neng Nabi Yusuf niku ya terus salah siji saka dulur-dulure maju ngono kae. Iki pokoke le mbayangke kaya toprak kae lho. Nang ruang pertemuan terus do ketemu nang kono. Nabi Yusuf lenggah neng dampar kencanane siji mbaka siji maju do matur. Lah niki dulure Nabi Yusuf ya maju nyedak neng Nabi Yusuf. Angzalahu mangahu fi manzilihi. Terus do matur utawa salah siji saka dulure Nabi Yusuf niku ana sing matur. Sang raja niki kula sowan sak brayat sak keluarga mbeta sedulur kula jumbuh karo sing panjenengan suwun niki kula mbeta sedulur kula si Bunyamin sesuai kalian sing jenengan kersake jane ning ati ya guyu wis ngerti kok. Pamane omong ngono e ning atine wis omong wis dong aku. Ning ya nggo praja-praja omong. Jane wis dong nek kowe iki kakangku Bunyamin iki dong. Aku ya dong kowe iki kakang-kakangku sing biyen kuwi lho sing nendang bokongku kae lak kuwi. Nendang bokongku ngantek aku gejluk biyen kae kuwi. Sing ngeplak pipiku kae galo kae udah Nabi Yusuf dong anjak biyen nalika dijak metu ning dalan wis do disiksa kok. Wis do disiksa. Kula ya mung guyu-guyu jengkel kae. Kene saiki ya ingah-ingih. Kayak salah sijine disawang ro Nabi Yusuf rada dipliriki kae ya ndungkluk ya ndungkluk. Rada wedi. Faqala banjur ngendika lahum maring dulur-dulure Nabi Yusuf. Sing ngendika Nabi Yusuf muga faqala moko ngendika sapa Nabi Yusuf lahum maring sedulur-sedulure. Ngendikane ahsantum
Gawe bagus sapa sira kabeh. Wasatajiduna mongko bakal nemu sapa sira kabeh zalika ing mangkono gawe bagus ngindi ana ing dalem ngarsa ingsun. Le dawuh Nabi Yusuf ngono kuwi. Gandeng kowe wis nggawa ndene sedulurmu, saiki dulurmu kuwi gawenen apik, gawenen bagus. Artine ya di nyamanke, digawe sante, diseneng-senengke. Pokoke diseneng-senengke. Wa akrama lan mulyaake sapa Nabi Yusuf hum ing sedulur-sedulure. Utawa fa akrama ora wa. Fa akrama mongko mulyake sapa Nabi Yusuf hum ing dulur-dulure. Wa adhafa hum wa adhafa lan mulyake utawa namokke sapa Nabi Yusuf hum ing dulur-dulure. Terus nyikapi kaya tamu, dadi teka iki dimulyake terus disikapi kaya tamu. Wa ajla salan nglungguhke sapa Nabi Yusuf kula isnaini ing saben-saben wong loro. Minhum saking sedulur-sedulure Nabi Yusuf ngalama idatin ing atase pacitan-pacitan. Wetan Pracimantara kono pacitane. Neng Pantai Klayan kan. Akhirnya ya saiki gawenen bagus utawa do gawe bagus. Do nyantea ning sandingku kono do leren-leren sithik. Ning Taman Sari, leren ning Taman Sari. Wilayah kraton ki ndek Taman Sari kok ya. Kono Taman Sari kono golek soto bathok. Leren doen wong saya perjalanan ado saiki do santai-santai layah-layah ndelok-ndelok ning Taman Sari kono. Nek pengen adus ya ning kono ana banyu kolam, dadi renang ya iso. Iki. Sing saiki wis ilang ki Taman Pelangi. Wis ora to? Wis ora ono Taman Pelangi iki. Wis anu kukut. Taman Pelangine kukut. Wis. Glugut luwes sithik le kukut lah. Taman glugut angger dono gegatelen kena glugut. Ha iki do leren ning Taman Sari. Nabi Yusuf mulyake namokke ning dulur-dulure kuwi. Terus do bagi Nabi Yusuf bagi mbaka loro. Memang disetting dicawiske nggon mbaka loro. Sing barep karo adine caket loro ning kono ruang kono. Dokter leren nek cara anu gae nek cara nggon ngono dikekke kamar-kamar sing isine loro-loro. Dadi kon leren. Hati dokon sante. Iki kamarmu ning cukup diseni wong loro, iki kamarmu cukup diseni wong loro.
Lah do dikaki pacitan werna-werna. Wes, anggur ijo. Karo jeruk Thailand. Cilik-cilik kae jeruk. Jeruk sankis. Tempe koro. Pokoke mahen. Wedange teh, kopi. Wedange teh, kopi, yes. Karo susu. Mulya kabeh maidate nih. Nah, anu Mesir ora ana ngolong. Mesir ki ora ana ngolong. Wong werna-werna pacitan itu. Spaghetti. Sebelah merah ana kok ana sebelah merah. Pokoke ngalama idatin loro. Lah akhirnya gandeng wong 11 loro rak mung karek Binyamin tok sing ra dikanca. Gandeng wong 11. Fabagia mongko isih tetep sapa Bunyamin wahidan halijen. Iki wis nggone pas 5 ming loro sing isih keri Bunyamin. Waduh ranti kanca, fabaka mongko nangis sapa Bunyamin. Liyane wis do mlebu kamar kek do macet enak-enakan madang. Woe madang setik. Wong cetha disiapi nggo lading karo sendok garpu kae gek kemutuk kae jeng. Stik mantep kae. Lah kok iki Bunyamin ijen ora dimulyake blas, ora disuguh blas randhe kanca nangis. Waqala lan ngucap sapa Bunyamin ngucape laukana lamuna ana sapa akhi sedulur ingsun Yusuf ana iku hayyan isih urip la ajlasa yakti bakal lungguh gitu yakti bakal nglungguhke sapa sang raja ni ing ingsun la ajlasani mangahu sartane Yusuf. Nangis terus bergumam grenengan. Duhna dulurku Yusuf ki isih urip ngono pas dong. Aku iso dikanca Yusuf gek sang raja nglungguhke aku awor Yusuf. Le nangis ngeten niku. Grenang-greneng ngeten niku. Upamane Yusuf isih urip ngono ya. Ndek kanca aku pahit tenan kok. Kakang-kakang kuwi jan kere tenan kok. Ki dadi aku ra ndek kanca ngene piye wis. Ranti kanca blas gek ming tengok ning pojokan kae. Ya ranti kanca nglangut gek mrebes mili kae. Dolanan handphone kowe ra jeneng kok. Ra jeneng akhire disak meneh kok ya. Isin kok ya dilirak-lirik sandine. Faqala mongko ngendika sapa Yusuf Nabi Yusuf ngendikane bakia isih sapa akhukum sedulurira kabeh
Faridan hale wong sing ijen ngomong karo dulur-dulur sing 10 kuwi saiki dulurmu sing siji ijen randi kanca wong kowe wis mbaka loro wis berpasang-pasangan do macet do seneng-seneng iki dulurmu ijen si Bunyamin. Fa'ajlasa banjur jagongi utawa nglungguhke Nabi Yusuf hu ing sedulure utawa hu ing Bunyamin mangahu sartane Yusuf ngalama idatin ing atase werna-wernane maidah, werna-wernane pacitan. Wajangalalan gawe sapa Nabi Yusuf gawe yuwakilu hale masrahake sapa Nabi Yusuf hu ing Bunyamin. Akhirnya terus ngancani gampangane. Gandeng kowe ijen saiki kowe awor aku wae. Tak kancani ayo neng kono kae lunggone luwih apik. Sing duwe kok lunggone luwih apik. Juragane sih terus jak neng tingkat 6. Wah, lah yo neng dhuwur ngopi-ngopi kemutuk weruh ngendi-endi kuwi. Wah, wong loro sahdu kek yo bengi-bengi lampune temaram asik kae. Wala nek nggon omah iki perkembangane wong biyen saiki wis padha wae kok yo. Ya nek bahasane biyen gawe omah dhuwur ngono. Kaya menara ngono lho, ning dhuwur ning menara nek wong desa ning loteng. Lah kan biyen to delok niku omah-omah sing dadi ana sing ning dhuwur terus nek cara awake dhewe jenenge nggo ngisis. Nang dhuwur wangun kae. Gek korsine empuk iso mubeng rene, mubeng rono. Gek ana si glindingane dijejak ngono iso mundur, geret iso maju wis. Ya asik kae. Yo kudu kursi potong. Kratone nyemrimi. Kratone nyemrimi. Bela malam Rebo wingi nika kula ngisi ngaji ning Cupu Watu. Jalan Solo niku. Dadi meh kalasan niku wonten gepura Cupu Watu mengko ngalor. Kekane ngono wong sugih banget. Korsine iki sing nggo kula sak rombongan nek liyane tak gelarku nang joglo karo disiapi kursi-kursi undangan abang kae. Sing nggo tenguk kula mah kursi kayu ngeten iki, mlengkung bunder kae. Sik rombongan kasepuhan karo nglungguhke kula iki. Dadi penuke kula tenguk yo mubang-mubeng. Tak tau bengi saya banter sing mubeng kene. Iki iso mubeng. Tak gatekke sandiku sing ra ditenguki. Saru yo ben jajal tak ubengke wong walah. Dadi ngene iki ditumpangi mepit kae sing iso ubeng ngene ya ora kaya nek kursi potong kae. Modele di ngene to iki ya. Apik sih yo. Wong sugih apa-apa iso tuku. Wis. Jan iso tuku. Mengke kanu prasmanan omahe dibato tingkat kono wae dijentrek-jentrek jatah engko nggo madang prasmanan. Aku ya ora ngerti mbuh apa wae. Wong aku ora melu madang. Terus kula tenguk disiapi pokari wedang teh karo wedang putih. Terus karo pacitane padha liyane mika plastik gedhi wae. Pacitan-pacitane ning mika ngono. Gandeng kula teko mepit lagi tengok 5 menit langsung pasrahi kon ngaji. Di yorong kok buka mikane barang kuwi.
ming ngombe teh terus ngisi pengajian. Rampung ngisi pengajian kabeh do kon prasmanan bubar ae kula yo gemang ra penak uyu-uyukan ngono. Ora asrek aku. Ya ora prasmanan. Ngono iki terus wah ketoke kok situasine iki ora pati pas pamit mulih. Kula tak ngrumini medal matur nuwun pokoke. Monggo sekecake ledo dahar aku ya ngono kuwi. Alus kae. Mikane ndak aku ya ora gawake. Ayo wis dadi tekan mulih ra ngerti isine mbok apa. Prasmanane ra weruh iki mikane ya ora gawake. Oh, ya ming tak alem sugih tenan ning ya ora nggawa aku. Gitu. Kuwi ceritane pancen jodoh karo aku wong nalika miton iki ngundang aku. Ning ora sida. Dadi 2 hari sebelum miton iki malah dilalai pendarahan lho sing ngarep bayan niku iki. Akhirnya ya pihak-pihakno kahanan rada kritis dioperasi bayi metu niku jan mengkur alah 6 on. Bayine metu ming 6 on. Cilik buang to wis umur 7 sasi arep mitoni malah pendarahan dioperasi bayine ming 6 on. Ayo wis 6 on dupakara bahasa medise nang rumah sakit bayi niku diinkubasi kae. Ayo. Ya wis ngono kuwi lah. Wis ra aku ya ora karo lakon wis banget asida kuwi kok. Ternyata bayi kuwi nang rumah sakit suwene 10 sasi. Lah iki nek 6 on gedhekke kuwi ora iso digedhekke nang omah, ora dong mestine. Mula bayi niku jan hampir 1 tahun nang rumah sakit nggo gedhekke. Saka 6 on alhamdulillah iso mundak tekan 10 sasi iki dadi hampir 3 kilo. Di 10 sasi niku suwe tenan. Ayo wong probleme wong sugih iki ya ngono kuwi duwite turah-turah, engko probleme nang nggon ngono kuwi. Beda karo sing kere-kere meteng kuwi. Nek kuwi ora bakal kejadian ngono kuwi lha nek wong kere kejadian ngono kuwi ya nglalu. Kula kabeh iki karo Allah wis kei berbagai macam ujian-ujian jumbuh karo kemampuan ngono lho. Jumbuh wisan karo kemampuan wong subuh mau bene ra elok-elok golek tingkat golek buka kos-kosan pirang-pirang kaya gak ya ternak wis ternak apa-apa sugih. Ini ya duwite ndak ra kelong mula nggo ngono kuwi tenan nek kaya jenengan aman ujoke brojol dhewe. Brojol dhewe. Malah kepara ketoke 3 kilo 2 on barang ngono kuwi metune wah metu saka weteng wis melek mlirik ya. Akhirnya tuwane ya dadi kok ngono kuwi. Tuwane dadi rada beling-beling. Yes, saka cilik lakopen ya. Ning anu wantek pancen. Rada ampuhan. Ampuh ya. Yes. Iki Bunyamin dhewe ya terus jenengane nek wong rakyat biasa nelongso. Rasane nelongso. Nek wong
ningrat darah biru ya muwun susah. Hespi randhe kancae. Suma angzala tumuli ngenggonke sapa Nabi Yusuf kula isnaini ing saben-saben wong loro saka sedulure dadi kula isnaini ing saben-saben wong loro minhum saking sedulure ngenggonke baitan ing omah. Angger wong loro digawe omah. Wangun-wangun kae. Nek jenengan tau ning anu kae. Kopi panggang apa kae sik ndeke sak imah kae. Sik ngopi klothok kae sing nang sangke mobil kae. Sing wae di arah panggang kae lho. Arah panggang kae sing kafene nang sangke mobil kae. Kopi panggang ta ya kae. Lah jenengan nek tau mlebu mriko mengke arep jajan ngaten niku. Samping-sampinge niku omah saka kayu wae. Omah-omah niku omah resmi saka kayu. Dadi memang klasik. Wah iki kok ana omah-omah kok niki ya anu istilahnya nek nggo nginep oleh kaya homestay ae. Ning saka kayu tuwa dadi rada klasik tapi perbowo. Nek jenengan tahu jajan rono. Rokoke ya rokok klasik, cerutu-cerutu kae Adipati, Panter. Rokok-rokoke saka Taru Martani niku Adipati, Panter, gedhe-gedhe wae. Aku golek harmoni ra ono. Takon, "Mbak, ada rokok harmoni." "Apa itu?" Ngono e malah. Edian ira doang. Rawanku akhirnya dulur-dulure Nabi Yusuf ya dinggolke nang masing-masing wong loro sak omah ngono. Ben iso istirahat. Jerone TV-ne ya 42 in. Karo sampinge TV ana home theater. Kena nggo karaoke. Paling elek mereke ya Toshiba kae. Wah, setil kae. Jan wangun wis. Karaoke. Mengapa kau tak pernah lagi? Ngono Dian Piscesai. Wong loro-loro dumake, wis pokoke mulya, bener-bener mulya. Wong kraton piyek-piyekno iki Selasah gumun, ora kaya jenengan sak omahe untek-untekan. Terus sak omah kok telung kakak. Kene agi arep merem samping kono nangis. Wis lengar-lengar bengak-bengok wah, stobat. Omahe ming ukuran 10/8 di telung kakak. Wis piye meneh lah karang ya kemampuane kaya ngono kuwi kok ya. Akhire sing tuwa dhewe angger telu nang mburi omah nang lincak kae. Kae lincake sing empring kae sing nggo tenguk kae. Salong do mengkelung jeglok kae mah penuke. Mengkelung sak bokong pas lho kae. Wah, lah malah penuk. Bokong iki kraton dadi masing-masing dinggonke omah sing ra duwe pasangan sing ra duwe nggon aming Bunyamin iki ya sing loro-loro berpasang-pasang niku wau Bunyamin ra dibolo meneh saya nelongso ya wah piye guys akhirnya memang sengaja digawe ngono nelongso ben nelongso sik engko ora terus grenang-greneng apik kae. Rasah ditemoni sik. Lah piye sesuk wae le nemoni sesuk. Ya wis ora kita nggo tombo ngelak gaweke kopi ning le nemoni sesuk. Lah iya lah ya piye lah ya kaya terus nek ora mulih.
Sesuk terus ke sesuk. Muga-muga do dirindani Allah, diberkahi Allah. Napa sing kita lampahi niki dadi celengan ngamal saleh ingkang maidai manfaati donya dugi akhiratipun. Dipun ijabahi napa ingkang dados donga lan panyuwunanipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.